Oh, anu yogane nangis. Mas Diman. Bersama dua cucok laku, Sabla dan juga Hadi. Wasik. Cucok laku kondang kalau kau saat dunia akhirat. Oh, balik. Bila tiada mendalam cinta dan kerinduan, takkan terlalu dalam luka yang kurasakan. Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janji. Sing rada cedak dasar. Tarik yo. Sesekian mendera. Asoy. Akhir sebuah cerita. Kini kau telah berjuang, itu kenyataannya. Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janji. Asik. Ayo Jen. Mas, wis disusul anake, heh? Disusul anake. Ora ki ngetok-ngetoki nek bojone cemburuan. Lah ya wis anu salah nyanyi cedake baci anake moro. Ya penyanyi kok gaget dicong. Lah, anake nangis gara-gara kuwe lho. Lah nyapa kok gara-gara aku? Heh? Mbok ciwit wingke. Lah nyapa wong adek ndruwo nek karo baci ngimel ae kok iso. Ndruwo ki sapa? Heh? Ndruwo. Ndruwo ki sing di omah etan iki lho. Lah iki lho. Kalawange. Piye? Nek Druwo niku sing pundi? Oh jenengan dan anu kalih Druwo kalih jenengan iki jenengan apa? Asline ora Druwo jenenge. Sapa? Arifin. Sapa? Arifin. Apik pun rupane butek Arifin. Lha nek timbang Druwo karo iki yo pilih kita wae aku wis resik kok iso. Anake Druwo ke ndi wonge? Kae ning mburi kae. Piye? Oh anak Druwo iki. Oh alah. Yo sabar-sabar ya, Nduk. Pak Muki demenane banci oke.
Aja to, Blah. Aja buka wirange dhek. Hah? Aja buka wirange dhek. Ora buka, aku ki genahne wong kowe ki ya telasane ngono lho, Han. Padha awake dhewe ki mantan korban kok e. Kowe karo aku ki kilap kok nyapa? Aku ora lho. Ya Pak ya, aku yo pilih iki saiki. Kok apa pilih Druwo? Ora, sablah ki nek wong anyar kok bingung ae dhewe. Piye, Mas? Kowe ki anggere wong anyaran kok bingung dhewe. Iki ora anyaran lho masamu. Maksudnya piye? Iya kawak ya Pak ya. Lah iya. Kowe ya tau awar kowe ta? Hah? Tau awar kowe? Piye? Sik iki nek enak lho manggono nang ndi to? Gagar golek sablah to? Sik, Bapak MC. Kene iki yo langganan Banci yo akeh. Heeh. Tukar Druwo kae. Alhamdulillah aku ning kene sitok-tok biyen Druwo kuwi saiki aku wis sadar. Ganti sapa saiki ganti sapa? Lah wis ra duwe. Piye kowe sadar? Sadar aku. Sadar yang ini ki, hah? Jajal rera sadar. Aku lo telan, lo ngosek ki karepmu piye? Ora, aku karep lapa aku dilok. Eh, bojone nek Blah. Sopo? Buri kuwi lo. Yo ben, nek bojone sing dibojone. Bojone sing putih Pak, bojone jenengan. Renek to, ngalah renek lenyapo teko. Anake. Sopo? Anake. Ora apa-apa, kowe kok nek perkara mbokmu banci teko anake Druwo kloro. Salahmu aku ora mbok sogok 50.000. Nyusablah, nggih Kang Tomblo. Iki kan dereng foto kasuwun foto mliki dipun saking keluarga Madura. Saking Madura. Oh, Madura. Sing kulo nyawer lho, Blah. Oh iya, Madura. Biasane Madura. Madura ki biasane tukang nyawer. Lah iya, mosok ada banci kok nyawer. Oh, niki keluarga Madura ada. Nggih, keluarga Madura, keluarga Surabaya, Lamongan, Mojokerto, keluarga Ngawi, Nganjuk, Guyangan. Eh, kok akeh men. Eh, dhewe iki apa? Guyangan lho, Blah. Kon mbiyen. Nuwun sewu Mas Tomblo. Sak menika enten daleme Bapak sinten? Panjenenganipun keluarga agung Bapak Suyono. Suyono. Wong e ngulak ngombe ka lho. Nggih, Pak, mboten napa-napa dadi glogoke lho, Pak. Kok iso. Ngombe lho kok glogok. Lho ora apa-apa lah timbang nyendoki kok iso. Mboten ngelak kok yo. Sapa? Bapak Suyono ngelak. Heh? Aja to Blah entek aku lho iki. Napa? Entek loro. Piye to? Aku mbok kene ngarep. Lah piye? Oh, Platen. Monggo, Platen kan foto, Platen kan foto, Platen kan foto. Yang pakaian cantik-cantik kesini foto. Ayo. Platen Druwonge ilang kok. Eh, wong iki kene iki. Kok iso metu rono iki lho. Lah mbok rangkul kok. Yo ngale. Eh, yo. Yo. Anake mbok tampek. Nyenggol apa wingi? Kok kandhane yo ngerti mbok kudu gerapai. Ki anake Druwo iki. Hah? Iya, lah iya anak Druwo ki ayu lho. Anak Druwo ki ayu ya. Ayu. Ayu adone Pak iso butek ya. Eh, buke mergo buke ayu. Eh, foto monggo. Eh, neneng diwe. Oh, godhek 50 kan ada panci kene lho Le. Monggo. Niki. Yo, do Mas Manggolo yo. Mas Manggolo. Eh, do Manduk. Eh, kowe kok nyedaki MC nyaporono. Eh, Manggolone sing kok lungguh sapa ngadeg? Ayo, do Mas. Manggolo ngadeg. Lah Manggolo ngadeg aja meneng. Jumeneng berdiri. Kabutan keris ya ki. Nah. Blah, ki bagane Domas aku, Manggolone kue. Lho nyapa kok Manggolo aku? Kok iso kok. Kowe senengane brondong-brondong. Nek senengmu brondong-brondong. Ora, aku senengku gak brondong. Lho apa? Senengku tok kowe ya. Kono kowe, kowe kono. Ayo Domas rene, Nduk. Oke, manut. Manut Mbak Yumu ya wi wong wedok. Kene sik minggir sik, minggir kene. Sik kebone ben kerja. Cucuke jan koyo apa? Apa? Kebo. Cantik, Mbak Ani cantik, silahkan. Lah yang pod, aku kebo kono ku Daniel podo ae to. Eh, sesama hewan harus rukun. Yo ora rukun kono dhuwur ae. Ayo. Do Mas rene, Nduk. Ayo maju. Maju terus. Neng di melu buke apa piye kene kita gedhong buke ya. Nyedak Nduk, nyedak oh nyedak ora apa. Lho iki lho kok iso. Para asma sinten cahayu? Blah? Hah? Jenenge Raro. Eh? Kok mire-mire ki apa Wedi karo Banci ngono ya? Piye? Kok Wedi karo Banci? Nduk, yo kowe ditanggu karo Banci. Asmane sinten? Jenengmu sapa, Nduk? Nabila. Oh, lah iki. Bella. Nabila kale Bella. Putrane sinten, Nduk? Eh, pakmu ku sapa? Eh ora apa-apa. Ki menungso, senajan kaya batang menungso iki. Tapi aku lebih cantik. Diomongi kok. Iya, lebih apa? Cantik. Lebih apa? Cantik. Cantik apa? Hei, hei. Lha kowe kok pijet-pijetan ning kono iki piye? Lha iki ngapa terus aku dipijet di bojoku ora oleh ku lho. Hei, hei. Aku meri.
Kowe iki bagian kowe wedok-wedok ndang kok iso. Aja santri ngono selawe ding lho engko. Selawe ding. Bah aku wis kapok Han, aku wis insap ngapusi wong tuwek-tuwek wisan. Aku ya lumayan ya wis. Ndak kono. Lho ngono ya ngetel ae lho niku lho. Wiki ngapa? Heh, aku cemburu lho. Nyapa to kowe iki kok iso wong padha lanang kok cemburu? Bagi ana aku. Heh, bagi ana. Lah nyoto penyo dilihat ngono ya. Heh. Kowe iki nyapa to ado-ado, ora sarono. Lha iku lho nek kene ya enek. Uang-uang yo gelem karo banci. Lah, ya ora apa-apa ya. Blimbing yo seneng banci. Sapa iki? Ya kuwi. Aku yo nyedhek luwe tok. Gedhi. Ora nek kowe. Eh, oleh iki. Aku yo oleh, Blak. Yo masuk wae kok. Hati-hati. Hati-hati Mas, copet iki, Mas. Hei, aku ora copet, Blak. Kono, Pak, do Mas iki dadi joget iki. Yo, joget yo cayu. Eh, jalan apa? Bila aku... Lagunya apa, Nduk? Ayo, cantik Mbak Ica. Lagunya cantik. Wah, ini pelatihannya pengen joget lagi. Mbak, gue pengen juga dulu. Nanti sudah kok meluayu. Kayak Pak ya, itu sudah meluayu. Yo. Ayo, cantik. Ayo, peng, gepeng, dang. Ayo. Ini Dur, atur ini. Nah. Nah, segagah dulu. Set. Madep kamera. Ini, madep sini. Nah. Ini nih. Ayo. Hari ini aku cantik. Yo terus. Perlakukanlah diriku terus bila bila terus aku ingin dimanjakanmu emang lagi cantik lagi pengen dimanja terus perjuangan dengan dirimu saja emang lagi cantik so cantik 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 gini juga tak jalan-jalan dewi-dewi. Lah, sablah. Iki manggolone ning di manggolone. Lo manggolowe nek gak rene. Manggolor ini. Kowe kok malah kecepet terop. Manggolor ini. Darene. Kowe pengen mulih ora kok malah ndelik rono. Manggolor ini. Ya kowe manut ora sablah, ora manut dimiki kowe. Ayo. Kene Pak Bro. Iya. Yeah. Kene Pak Bro. Nah, kene. Kene lo ngadepe rono lo. Nah, manggolone sik bayi-bayi kabeh iki. Ya tapi ki ndemok susumu no lo. Heh? Ndemok susumu no. Lah ngapa susu gombal kok ndemok? Ya kok ya gelem ya lewe. Wes ganti aku sing dorong. Aku ning tengah, aku ning tengah. Lah, nah, aku lungguh ya. Iya, sak karepmu. Ora, lek mulungguh iso wah apik meneh. Kok iso? Wong piye? Jagongan ning dhewe mau iso petentangan kaya. Lah sumu lho. Aku nek suwek anumu piye? Apane? Oh, iso. Kene, jenengmu sapa? Benjo. Loh. Jenengmu sapa? Benjo. Sing Benjo apane? Kok iso asli Benjo iki? Sapa ki lho? Lah aslimu jenenge sapa? Paguna. Eh, ngateno. Beno. Beno. Oh, Beno celukane Benjo. Celukane? Benjo. Benjo. Sing iki? Madon. Sapa? Sapa? Madon. Madon, Madon. Medok. Hei, hei, hei. Ora kewadonanku kae to, Cah. Sik tok. Lah piye? Jenenge lengkap sapa lho, Mas? Kowe iki Madon. Kowe iki marane ngono. Ramadan. Oh, Ramadan. Ramadan nggih. Lah ngono aja. Oh, Ramadan. Ramadan iki medok lho kok ya. Lah Ramadan ngono apa? Ramadan. Lah nek blangkone kok miring. Heh.
Di benane sing apa sumuk ta we? Sumuk. Sumuk, kowe ya sumuk. Oh, pal, blangkon yeah. Cepat le. Di cepat. Kowe iki nek sumuk blangkonmu cepetan. Nah, ngono lho. Lah iya buta kok iso cepat stoke. Nah, ben ora sumuk. Lah ora apa-apa le, ora apa-apa le. Ora sambek jumuk nyapa to. Ben mengkono ae. Ben kono ae. Nah, sik sumuk. Eh? Eh? Gak. Gak, ya rotok rene, nah, gak keringete dilapi dhisik, keringete dilapi, keringet ning wajah iki dilapi. Nah, iya. Kok sok penyek kene lho nganggo rokku kene lho nah ngene lho. Joget ya. Joget ya. Lah kowe iki dadi manggolo arep nyapa? Eh, aku kok ora kok melas men saiki. Caki iki 75. Kowe iki 75 apa piye jeno? Kowe iki joget apa ora? Nek gak joget arek apa ngomong apa arek tandur? Arep bali. Oh, arep bali. Balik mutah-mutah. Lah, munak-munak. Lah jare bali. Joget sedih lu mulai ya. Nggih. Nggih. Ayo Mas. Nggih. Lagune apa? Lagune apa? Kowe ora sumuk to, Blah? Eh? Ora sumuk. Aku sumuk jane. Cepeten to. Cepeten genti. Lah nyapa? Cepeten. Moh-moh iki. Iki nyapa to? Iki nyapa? Iya pemerintah cepet nyapa. Ya wis. Lah ngerti asline. Heh. Asline ngerti no lho kok. Ya beto sak ngene iki druke Pak sik sik doyan ta Pak karo aku. Isih. Isih kae. Asli ora? Eh. Lah tak kira nganggo wig. Masa asli? Ora percaya aku. Ora percaya. Aja Mas loro. Kok eram. Kaya wedok tenan kaya jebak jurit. Ya Pak ya, apa ya? Lah tekono Druwo gelem ora karo ngono kuwi. Sapa? Druwo. Druwo. Heeh. Ora wis ora doyan karo. Heh? Iya. Iya ya ora kere. Mbok elingon aku nek mbok papane kono kate teko jam 2 kate wa Druwo. Iya. Konangan iku konangan iki. Kene leh muni kene yeah. Anu apa wi engko mule rodok bengi lha nyapa yeah. Tono ngenteni anu dengan cedhak Indomaret ben sepi ngono kuwi lho nggo trambul saya lagune apa ki rambutku sik dawa to Mas okay. Rambutku sik dawa aku sing nganggo rok dek katok dek ngono kae kira wedok tenan nek kerja ning kono kowe gak sah manggon ning ndi-ndi iso tak tukokne perumahan ning ngene lah dalah konangan terus lek ku nyari apa kuburan kaya era men. Ayo. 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 Manggolo joget. Manggolone joget. Ayo topeng gepeng. Ki ketoke anu ya cah. Ketularan bojone kok bir balap seloyo kowe pesan. Eh, eh. Hah? Ada masalah gepeng. Oh. Beritanya. Ayo gepeng. Yo. Joget, joget. Kowe joget to kene, kowe musuhku kae. Yo, ayo, siji yo. Eh, kalo kamu siji, joget to yo. Kamu siji, cukup kita. Aduh. Jangan pusing, jangan dipikiri. Ayo kita happy, happy. Kita goyang dua jari. Goyang sana, goyang sini. Ada sana. Putir, putir. Terima kasih. Wes le.
Marem. Nah. Marem. Bisa nek ya wis, monggo. Nyur pamit nggih matur suwun. Matur suwun ya Nduk sablah. Para tamu para pilenggah monggo niki nderekaken kunduripun para tamu kasuwun. Boten kata lempen nderekaken kundur monggo acara dipun tutup rumiyin kanthi waosan. Alhamdulillahirabbil alamin. Kasun Bapak Suyono sekalian teman-temanipun kebareng tumuju wonten ing wiwar ngajeng ngutapaken kunduripun para tamu. Saya kula pribadi kathah kalepatan nyuwun agung samutra pangasami tansah santing luri budaya jaming rembaga Sadiri Suwantara rahayu rahayu ingkang sami winangih agung kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nggih mandun. Savana Jos kasumangga.